Nggih, sagung rawuh keparenga kawula badhe ngaturaken riwayat upacara adat bersih desa dinten Jumat Kliwon amengeti jasanipun minak sopal wonten ing Dam Wagong. Kadarios kadadosan wonten ing sakiwa tengening abad ingkang kaping 16 ing dusun Ngares wonten satunggaling paraga enggal ingkang nami Kyai Sinawang ingkang bebodro wonten ing riku kanthi dipun dherekaken putrinipun ingkang akasih Dewi Ameswati. Katelah ing samangke papan patalisipun Kyai Sinawang Lestari sinebat Sinawang. Nalika sementen katingal sanget dawek nandang prihatos panjenenganipun Kyai Sinawang awit tansah ginudel dening sesambating putra Dewi Ameswati ingkang nandang sakit tatu ingkang madal saking warnaning usada. Semanten ugi Dewi Ameswati saking sruning panandang ngantos anyirik srawung kalian sesamining kenya milulu amempen jroning wisma sinartan amesubudi aminta adiling Pangeran Linuwarana saking bebendu. Inggih awit saking suning panalongso griya ingkang putri Dewi Ameswati dening panjenenganipun Bapa Kyai Sinawang binekta wonten ing telenging Kedung Bagong ingkang kacehna tasih wingit amerwabani kinten teteki sarana kungkum jroning warih mamrih waluyaning jati telasing ari Candra miwah warsa parandening gerahipun Dewi Ameswati dereng pikantuk usadaning pangeran ngantos sang Dewi andhawaken patembaya sinten kewawon ingkang saged maloyaken sang Dewi yen wanita kinersakaken dados sadulur Sinara Wedi kalamun priya dadosa jatu ramanipun. Hanaringi gumlubiking mega mendung saking ingkang amerswarih jumedhul saking imbanging kedung priya wideksa gedhe dhuwur gagah witeksa marepeki papan Dewi Ameswati badhe maluyaken gerahipun sang Dewi kalamun sang Dewi netepi punaginipun gancaraning cariyos sang Dewi sampun dipun utsadani lan sampun waluya jati pulih samudayanipun kaduduning dereng alami nandang gerah. Sasampunipun nampi palilah saking Bapa Kyai Sinawang sigra sang Dewi Binayong manjing dhateng balenipun bale wismanipun ingkang paring usada inggih menika Minak Sraba. Anuju satunggaling ari Minak Sraba badhe ngawontenaken sarasian nunggil wargi wonten ing Kedung Watu kalebet tlatah Kecamatan Bendungan. Saderengipun budal Minak Sraba muling dumateng ingkang garwa sampun ngatos kumawantun nerak wewaler inggih menika mriksani papan dunungipun Paga sisih wetan. Sapangripun ingkang raka
Dewi Anaswati ngudaraos guna baya punapa darunanipun dene kok wonten welaler ingkang kados makaten kala wau. Wasana kabekta sanging adringing manah kepengin sumerep wewados ingkang sineker wonten ing papan kala wau. Supe dhateng gulinge ingkang raka. Sigra Sang Dewi Ameswati minggah talundhak ngungak pogo ingkang winados kanthi getering kalbu. Wasana dupi mulat ngungun penggalipun Sang Dewi ewet ingkang katinggal mboten sanes anamung wujud pasir ing imbanging kedung tasih linimputan ing raos ngungun. Sigra Sang Dewi mandhap saking talundhak hanyareng itu mapak ing suku sarwa nulih ing wuntat. Sang Dewi jelih dawah kapidara. Sorating surya ing wanci siang anampek pasuryaning Dewi Ameswati pungun Sang Dewi saking anggenipun kapidara gragapan dupi priksa rinumpaka dening ingkang Rama Kyai Sinawang Gya Gapyuk nyungkemi pepadaning ingkang bapa sarwi muwun kawelarsa ketang anggenipun keduwung dhateng babaring lelampahan. Amargi saking binukaning wewados Kyai Sinawang serta Dewi Ameswati priksa kalamun sedawinipun ingkang ambarweksa wonten ing kedung bagong menika sanes dalma manungsa ananging sekti bajul putih ingkang memba warna dados manungsa aning sedya menika wau sampun kinudrat dados garwanipun bajul putih. Wondene ing wekdal menika Dewi Ameswati sampun anggar beni jabang bayi lahir gagah bergas. Datan sewah sudarmanipun kakung saking pamragunipun ingkang eyang jabang bayi tiningran asmanipun Minak Sopal. Bawaning putra tunggal untang anting senajan winelek ing pitutur budi luhur ananging Minak Sopal rumas kagung kawimbuhan watak brangasan mila gampil pinulut dening pakarti ingkang nyimpang saking kekudanganing tiang sepuh. Minak Sopal kasesem dumateng ngabotohan utaminipun Ngaben Sawung menawi Ngaben Sawung padatan wonten ing dusun Ngares sisih ler ing dinten sak mangke papan kangge Ngaben Sawung menika sinebat Lestari Watu Jago. Minak Sopal pinaringan pitedah kathah-kathah dening Kyai Minak Kyai Sinawang kadumuk telenging raos sakala Minak Sopal aprestya bucal karmen ingkang boten sae posok wangsulipun wiwit ing punika Minak Sopal angilut damaning laku utama suka tetulung dhateng ingkang nandhang kasangsayan utaminipun dumateng para tetanen ingkang nalika semanten para tani bingung kados pundi caranipun supados sabinipun saged nampi oncoran saking lepen bagong menika. Wasana Minak Sopal anggateya dada badhe ngingaken toya saking kedung sarana bendung mawi cara dam arang. Sinekel mangsuli lampahipun Minak Srobo sasampunipun wangsul saking Selasean wonten ing Kedung Watu dumugi griya sanget kaget awit garwanipun boten wonten tur tata rakiting bali wisma katingal wonten ewa-ewan cetha bilih Dewi Ameswati boten nuhoni wewaler ngantos salah kedaden Sinlo sipating wujud bari malang alam kasunyatan
piyambakipun duka yayah sinipi kedung kinebur amber rayah ngelepi daratan. Kacarios Minak Supal lan kanca rangipun sengkut anggenipun gotong royong gugur gunung bendung lepen bagong prasasat rinten dalu boten ngaso ketang anggenipun enggal saged ngentas kasangsayaning para ruwang tani wasana bombongan cekap para tani suka gembira toya saged minggah ngoncori saben ananging boten sumrep sangkan paraning bilahi bendungan jebol dipun dandani malih ananging tansah jebol. Sakala Dewi Emos mati emut bilih risakipun bendungan menika boten saking kirang rusane anggenipun damel ananging pancen wonten ingkang rusak boten sanes mesti Minak Sraba bapakipun Minak Supal piyambak awit kejawi piyambakipun duka amargi tininggal garwa ugi kaganggu anggenipun dudunung wonten ing riku nalika semonten Minak Sraba wujudipun bajul putih ingkang baureksa wonten ing telenging gedung. Minak Supal badhe marepi dhateng kedung saperlu minta saraya dhateng ingkang bapa amrih sagedipun dados bendungan ananging kados pundi caranipun jer antawis bapa lan putra sejo rupa lan gotra tekating manah Minak Supal lajeng mesu brata mamrih kasebataning sedya elok ing kahanan dereng dangu anggenipun Minak Supal mesu budi sampun nampi wangsitipun Gusti ingkang Maha Wekang amrih sagedipun bendungan dados kanthi tanpa aral lan ugi amrih sabetipun pinanggih kalian sudarmanipun kedung bagong kedah tinunggalan gajah putih. Nalika semono ing kakangungan gajah putih wonten sanesipun kejawi Mbok Rondo Krandon Ponorogo. Kancaring carios Minak Supal sampun utusan ngampil gajah putih dhateng Mbok Rondo Krandon wineling kangge ngidak-ngidak urukan siti bendungan supados enggal padhet. Kacarios gajah putih sampun kaparangan utusan kati pitungkas supados enggalipun wangsul menawi sampun cekap. Sasampunipun gajah putih dhateng kanthi raos tanggung jawab ingkang ageng gajah putih dipun pelagat lan kacemplungaken ing kedung minangka tumbal panulak ing bilahi. Sasampunipun katumbalan bendungan tatos dados kukuh bakuh tanpa cacat toya saged minggah kanthi lancar dipun oncoraken dhateng saben ingkang sami mbetahaken kanthi cekap kapara turah warga gembira suka parisuka ngaturaken puji syukur dhumateng Gusti. Kangge maharga kasembataning sedya pramila para warga masyarakat para tani sami ngawontenaken pahargyan syukuran kanthi renengga wayang purwa lelampahan udan mintaya nalika semanten dawah dinten Jumat Kliwon wulan Solo. Sini kegantos ingkang cinarita Mbok Rondo Krandon dan wanggenipun ngrantos wangsulipun gajah putih pramila enggal utusan dhateng Trenggalek saperlu haniti kados pundi kawontenanipun gajah putih. Para utusan selangkung kaget dalaran Minak Supal cidra ing janji. Gajah putih
boten kangge sarana magekan sidi bendungan ananging malah dipun pragat kangge tumbal. Utusan Sigra wangsul dhateng Ponorogo lan terus matur dumateng Mbok Randha kandhon penapa wontenipun. Mbok Randha krandhon salangkung anggenipun duka. Mila lajeng ngetapadya bala jangkep gegamaning prajurit. Labrak dhateng Trenggalek saperlu mikut Minak Supal. Pocapo panglurken wadya balanipun Minak Mbok Randha krandhon sampun kapireng dening Minak Supal ibu lan bapakipun. Nalika semana Minak Sraba sampun saged kapanggih kalian garwa lan putranipun awit saking dayaning tumbal Gajah Putih. Minak Supal kanthi raos tanggung jawab ageng arsa ngadepi prajuritipun Mbok Randha krandhon tekating manah prajurit sang Ponorogo badhe dipun papak ijen wonten ing sak njawining Trenggalek. Ananging gegandengan Minak Supal tasih dipun betaken dening para warga Trenggalek. Pramila eman sanget kalampun piyambakipun campuh yuda ingkang dereng tinampu ungguling prajurit. Aluwung pasang gelar siasating perang jurit inggih menika Minak Supal supados singitan medal urung-urung ingkang kadamelaken dening ingkang bapa. Wiwit saking imbangun gedung ngantos dumugi Tlaga Ngebel. Ewan dene kangge ngawoni Telik Sandi upayaning mangsah ingkang sampun lumebet wonten Trenggalek kagiyaraken mamrih kapireng dening para Telik Sandi. Kalamun Minak Supal sampun mapak dhatengipun prajurit saking Ponorogo. Mbok Randha krandhon wajahipun kerot-kerot mila lajeng dawuh dhateng sadaya prajuritipun supados boten lajengaken lampah nanging supados pasang baris pendem wonten ing tlatah dusun Pucang Anak. Kacariyos anggenipun nengga kanthi baris pendem prajurit saking Ponorogo ngantos dangu sanget tanpa wangenan. Pramila dangu sangsaya dangu pepes semangating prajurit malah senjatanipun ingkang arupi tombak pedang lan sanes-sanesipun sami rusak bubuken. Katelah ngantos samangke papan ingkang kangge nyegat Minak Supal lestari sinebat bubuk. Mekaten gancaripun cariyos pahlawan Minak Supal ingkang saben taun dipun pengeti kanthi pangajab. Mugi-mugi ganti maha kuwas anampi amal baktinipun pahlawan tani menika sumrambipun dhumateng warga sak daerah Kecamatan Trenggalek lan Pogalan. Lumbubaripun dhumateng para warga masyarakat sak Kabupaten Trenggalek. Samya manggih rahayu. Bagas kawarasan boten kirang sandang miwah teda. Gesangipun sami hayem tentrem ngayemi widodha nir ing sambi kala. Nuwun.